Yo dulur ya, kanggo acara selanjutnya ya, melangkah season sindra tari ya. Tariki kang tekoring Banyuwangi dulur, merupakan maskot Banyuwangi bumi Belambangan bumi Nusantara ya. Ningendi sampai ke Pat Monconegoro ya. Ningendi Bapak Abdul Haji Ajarna sudah menyenangkan ya. I love Banyuwangi, I love Banyuwangi, isun demenong Banyuwangi. Mula saka iku dulur, saka kang endi kang, saka kang reka sangga kang. Ayo padha diuri-uri dilestarikan budaya ning Banyuwangi khususe ana ring dusun Rampan Kidul, Desa Cantuk Kecamatan Singonjuru kang pimpinane Bapak Jamak Budiono uga Ibu Nur Azizah. Di mana tari ini dibawakan oleh adik kami yang cukup cantik, manis ya, yang masih muda belia. Tentunya Anda lihat di YouTube Anda, masih duduk di bangku kuliah. Siapakah dia? Ning Denok Pratiwi konco ketiku ya, dengan tarinya Tari Jejer Gandrung Jaran Dawuk. Oke, yuk selamat menyaksikan, selamat hamirsani yuk. Yo. Solong bieng mandek solong masalah kadung deleng biaune aduh kari jembiar gandrung ikai tak kerso nalem cuantik jarene gadis belia jarene tibia nom metune kaya gedigai aduh yo bieng yo sing bareng yo bieng yo salam penghormatan marang koncolan dulur tonggo tepara khususi biapak yo Bapak Hurorin ya, uga Ibu Wida Astuti, ketiga wah, sampur lempar ke depan, kendang dikeplak mulai brrrr ya kok. Jaje, yo. Jalan cepat coy. Os. Yo. Ta duga. Yo.
Sot. Loh, ahi-ahi masalah. Kesuwun ya Bapak Kepolisian, dari Bapak Kepolisian Singon Juru Bapak Effendi ketiku ya. Ikut mengamankan ketiku. Solong biang tekukan solong boyoknya mana sing bengkong ketika. Ketika aduh ono Bapak Polisai ketika ojo macem-macem siro tirangket temenan siro ya. Ketiki biang ya. Acara timbiakan ya ojo kesusu-susu paran kang siro susoni bieng ya ketiku ya dasare singgowo lari cilik ha elik masa ala elik jarene biareng 47 masa ala ojo ketika masa ala yo taes ono patekane maksudnya ketika masa ala ya ketiku bieng ya geremet-geremet kang penting selamat alon-alon kadar kelakon beng yo acara timbiakan teko kepala yonda semudun nang beria biaune beng terus nang oonge beng berutune beng hati-hati kadung kembut-kembut beng kembut-kembut nang ngisor mak mudiar kancan ira nang ngisor kabe ketik podom beliangus ketik aduh beng masalah montori ngetanaan maning beng yakul aduh numpak yakul ketik yo. Ayo biang saiki sponsor Yakult lagi mau. Sulung tak ketika yo kudu sabar sulung yo arane ketika kadeane yo kabeh dalan ketika kang penting aman ketika yo. Ayo biang saiki mulai berangkat yo ketika yo sampur lempar ke depan kendang dikeplak mulai berangkat. Mandek maning beng ya abrom kiplas seno nerakno mendung kang peteng miane katon padang seneng ini miane katon beng ya ketiku ya beng mulai sampur lempar ke depan melaku wongulan mulai ber ya kok nublek dandang nublek ya wurung adang ngetiki mau ya aduh boyok kowe selorok gandrungnya ketiku ya aduh beng ya ketiku beng ya saiki sirok keliling-kelilingnya ya miber kaya dini kupu cedong kang lagi ngolati gembyang gondo arum singa tutur budaya ya kaya dini doser kang giling pari beng mulai sampur lempar ke depan mulai berangkat. Kang pungkasan beng ya sawise sira mlaku-mlakau nawi kesel mulya nyang kandang ira dewek beng ya sadurunge sira mulih ya nawi ana salalu putih njaluk sepuro nang kanca dulur papan kene beng mulai sampur lempar ke depan mulai ber ya kok dit masa mohon
mula Nah.